sing diarep-arep kanca-kanca pengrawit lek terak selo mati ndak ono tanggapan. Ayo ning dina iki ngertenono Jagalpati mbalelo marang ratune ning sakgurunge ning dina iki Jagalpati mbalelo marang ratune sore iki awake dhewe kerawan sing duwe hajat ning dina iki sore iki nganti wengi nganti boyare pagelaran ngerti ana Pak Daniel iki sing ngarep dhewe kuwi lho Pak Daniel lho ketuane ning dina ning iki lek ora nyawer awake dhewe wonge ya kuwi lho sing kuwi ngarep dhewe wonge teko ora rugi pedhot Pak Daniel nekake awake dhewe sak koncoan Putra Tanjung wis kondang kaluka aku lek ngene iki lek sindene cocok ngene beh jan gayeng ngene iki cocok ngene yo ngene iki jaranan Putra Tanjung sing kondang kaluka sing kena diutang ora larang kena diutang pokoknya pokoknya bayaran sore ya kudu lunas isu mau ya cek diutang ning Pak Daniel awake dhewe urung munggah ora apa-apa wiwiti dina ning iki kowe apa aku sing arep sirna ning dina ning iki aku ndake janji marang ratu wiwit biyen aku urung kepenak uripku nyoto-nyoto ratu kepenak kowe urip bebarengan marang bojomu kae sing Kobrang Wetan Banyuwangi bojomu loro ger iki gerungane sing rabi lusan kaluka sing saiki Kobrang Wetan ayo tentokne kedek dayanmu ning dina ning iki Jagalpati nagih janji marang ratune
Pak Nono. Ayo. Tatap deh cagak. Mix rompet, kontrol mas, rompet, mix rompet. Orang balik ngaruh. Balik ngaruh. Musuhnya ngaruh. Wah, hujan wong ngopi. Ya.